Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mu'jizatu tawi iki iku mertelakake mukjizat. Iklam merwana sira anasabila ing sak temene dalan ila ma'rifatin nabiyyi maring ngaweruhi ing nabi iku al mukjizatu mukjizat. Jadi cara untuk mengetahui nabi itu adalah dengan mukjizat. Jadi tidak ada nabi kecuali mempunyai mukjizat. Lah mukjizat niku napa? Mukjizat itu adalah tanda yang menjadi bukti, dan dengan tanda itu orang yang mengatakan bahwa dirinya adalah nabi itu benar. Lah mukjizat sing dikekke para nabi niki mangke ketentuane teng mburi niki. Mukjizat paling kathah niku mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai didhawuhke pas Kanjeng Nabi niku tasik sugeng, mukjizate kurang luwih teng 3000 mukjizat. Jadi masih hidup itu mukjizatnya sampai 3000 mukjizat. Dan mukjizat terbesar daripada mukjizat Nabi Muhammad adalah Al-Qur'an. Jadi Al-Qur'an itu sampai kapanpun, sampai hari kiamat itu masih akan tetap dijaga oleh Allah dan tidak ada orang yang bisa membuat tandingan. Bahkan ditantang karo Gusti Allah, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlih. Nek awakmu kabeh mamang terhadap yang saya turunkan kepada hambaku yaitu Nabi Muhammad, maka datangkanlah satu surat saja yang bisa menyamai Al-Qur'an. Wad'u syuhada'akum min dunillah. Njaluk tulung saliyane Gusti Allah ning brahala-brahalamu nek pancen iso. Dan ternyata sampai detik ini nggak ada yang mampu. Jadi ma'atawahu nabiyan mukjizatan illa wa'ata Muhammadan mislaha au a'dhama minha. Allah tidak memberi para nabi mukjizat kecuali Allah memberikan itu kepada Nabi Muhammad. Au a'dhama minha, atau lebih agung dari mukjizat yang diberikan nabi selain Nabi Muhammad. Famalam yata'alam syai'an mi mukjizatir rasuli yakunu muqassiran taksiran kabira. Jadi orang yang tidak mau belajar mukjizat itu dia orang yang kepeko, orang yang ceroboh. Taksiran kabira, dengan kecerobohan yang besar. Pepeko niku ceroboh. Lah ceroboh niku nisbate tukang batu niku
gawe apa konstruksi jembatan tapi nggawa wesi 6 utawa gawe wesi 8. Nah, niku nek jembatane ambrol niku berarti ceroboh. Lah, nisbate awake dhewe ora gelem belajar mukjizate para rasul niku diarani wong sing ceroboh. Dadi nek ceroboh niku sing salah berarti sing ora gelem belajar. Krana ceroboh berarti dosa. Ngoten lho. Tunggale ana wong sing teng mriku ora ngerti babagan agama. Tapi karena memang hidupnya jauh dari peradaban manusia, tidak ada yang berdakwah ke sana atau jalur dakwah itu memang sangat tidak mungkin. Sehingga mereka tidak tahu kalau sholat itu wajib. Sampai akhirnya mboten napa sholat. Lah sholat itu wajib kan untuk orang yang napa balaghatu dakwah, ada dakwah sampai kepadanya. Lah kalau dia di tempat yang sulit para pendakwah untuk datang karena saking pelosoknya, atau dia itu memang jauh dari peradaban manusia, wis uripe mungkin kaya setengah kewan ngoten nika, dadi bekakase gur dikei corong tok umpama. Yaitu bagaimana dia mau sholat ora ana sing marahi. Ya tidak ceroboh, dia tidak berdosa. Tapi kalau kita hidup di daerah yang sebenarnya itu kita dekat dengan peradaban manusia dan dekat dengan orang tahu, terus ora gelem belajar, dosa napa mboten? Ya dosa. Ya tetap dosa. Kenapa? Karena orang ceroboh itu ya yang salah ya orangnya. Kita diberi kenikmatan kaki, diberi kenikmatan akal, diberi kenikmatan sehat, tapi ono sing jelaske babagan agama tapi ora gelem ngaji, ora gelem pengen ngerti, ya dosa. Lah orang ngerti ya, lah orang ngerti niku ya kudune napa? Belajar. Nggih. Mosok mungkin naik dhewe nek ora belajar ngerti kan mboten mungkin. Nah, biasane kata-kata sing marake mau belajar itu ada sifat takabur. Ada sifat takabur dalam hati. Rumangsa napa? Isin. Itu enggak malu sebenarnya, apa namanya, ada rasa gumedhe rumangsa iso, rumangsa wis cukup. Jadi orang yang tidak belajar sesuatu, ini dawuh Imam Syafi'i, dari mukjizatnya Rasul dia ceroboh. Wahya utai mukjizat iku amrun perkara khariqun kang nulayani lil adadi maring kebiasaan. Yakti kang teka apa amrun khariq ala wafki dakwaman ing atase nyocoki pendakwane wong, pengakuane wong idda'au kang ngaku-ngaku sapa man anubuwata ing kenabian. Jadi perkara yang di luar kebiasaan ini itu cocok dengan pengakuannya orang yang mengaku-ngaku. Dan nek ora cocok itu ya enggak dikatakan mukjizat. Contohnya dulu ada orang namanya Musailamah. Sampai diarani Musailamah al-Kadzab. Krana dekne niku duwe ilmu sihir
Sing teng mriku napa nggih? Nulayani kebiasaan. Cuma tidak cocok dengan pendakwanya, ngaku-ngaku dadi nabi. Tapi ana wong wuta niku diusap ngangge tangane. Jadi wong lanang wuta diusap ngangge tangane tapi PC nggih, tapi sing diusap niku ora mari tapi malah napa? Sing liya wuta. Berarti kan ora nyocoki to. Kudune nek nyocoki, aku nabi apa mukjizate aku iso maraske motone wong iki terus diusap waras. Niku mboten. PC diusap sing siji malah wuta. Berarti kan nggak cocok. Nek nabi pasti cocok. Contohnya napa? Nek pancen kue bener rasul sigaren bulan, nggih sigar. Niku pasti cocok. Salimun kang selamet minal mu'aradati saking ditentang bil misli kelawan sepadane. Terus syarat mukjizat lagi, orang yang mendustakan nggak mampu melakukan mukjizat itu, nggak mampu untuk menandingi mukjizat itu. Fama mongko tai perkara kana kang ana apa ma minal umuri saking pira-pira perkara iku ajiban kang gawakake walam yakun lan ora ana apa ma iku khariqon kang nulayani lil adati maring kebiasaan falaisa mongko ora ana apa ma iku bimukjizatin mukjizat. Wa kadzalika lan kaya mengkono laisa bimukjizah ma utahe perkara kana kang ana apa ma iku khariqon kang nulayani adat. Lakinahu tetapi nema iku lam yaktarin ora bebarengan apa ma bidak man nubuati kelawan ngaku dadi nabi. Kal khawarik kaya dene pira-pira kebiasa apa perkara kang nulayani adat alati khawarik tadharu kang pertela apa lati ala aidil auliyai ngatasé pira-pira tangane pira-pira wali atbail ambiyai kang dadi pira-pira pengikute pira-pira nabi fa innahu mongko sak temene napa niku makana khariqon sak teruse niku iku laisa ora ana apa ma iku bimukjizatin mukjizat bali sama balik diarani apa ma diarani karomatan ing karomah. Terus wau kan didhawuhke yakti ala wafki dakwaman idda'au an-nubuwah. Jadi sesuatu yang keluar dari kebiasaan itu, keluar dari orang yang mendakwa ngaku bahwa dirinya adalah nabi atau rasul. Tapi kalau ada sesuatu yang di luar kebiasaan tapi orangnya itu enggak ngaku-ngaku jadi nabi, itu namanya karomah. Lah karomah itu keluar dari siapa? Yaitu orang yang mengikuti nabi dengan jujur, dengan apa nggih? Teman, dengan sempurna. Dia mendatangi kewajiban, menjauhi hak apa yang diharamkan, terus memperbanyak melakukan kesunahan secara sempurna. Kok orang itu ada sesuatu yang keluar dari adat dari tangannya maka dinamakan karomah, bukan mukjizat. Jadi wali itu enggak ada yang mengaku bahwa dirinya adalah nabi. Andaikan kok ada wali ngaku nabi, pasti karomahnya hilang. Pasti karomahnya langsung hilang. Jadi karomah yang ada pada wali ini adalah mukjizat jika dinisbatkan pada nabi. Maka yang membedakan antara mukjizat dan karomah itu hanya satu. Apa? Kalau mukjizat itu dibarengi dengan pengakuan dirinya nabi. Kalau karomah tidak.
Lah karomah niku nggih padha arep niru ya ora iso. Karomah niku. Mukjizat nggih mboten saged. Ning mukjizat dibarengi ngaku dadi nabi. Nek karomah mboten. Lah terus khawarikul adat itu macam-macam. Itu kalau keluar dari nabi ya namanya tadi mukjizat. Kalau keluar dari wali ya tadi namanya karomah. Atau kadang-kadang nopo ada keluar dari orang awam karena menyelamatkan orang itu dari syiddah, sesuatu yang berat. Itu namanya maunah. Contohnya nopo? Ana wong yes jane wong awam ning ya duwe wiridan. Wiridane ya tidak keluar dari syariat. Beda nek wiridane itu keluar dari syariat itu nanti bukan maunah. Yo kan biasanya dikandake contohnya teng kitab niki Asyah Bujairimi Alal Khotib. Barang siapa yang pada sholat qobliyah subuh dia membaca surat Alam Nasroh dan Alam Taro, maka pada hari itu tidak mungkin orang yang akan mencelakakan dia itu bisa sampai. Jadi pas sholat nopo sunah fajar niku qobliyah maca Alam Nasroh kare Alam Taro. Niku dipun dawuhke kosurat anhu yadu kulli adwin. Cara istilahnya wong Jawa biasanya nek ngarani lembu sekilan. Dan delalah deknen pas sholat qobliyah subuh maca niku. Akhirnya napa? Ditonyo wong niku delalah tangane napa? Urung tekan wis mandek balik dhewe. Lah itu maunah. Itu pertolongan dari Allah. Itu keluar dari orang awam seperti kita. Terus ada lagi nulayani adat tapi keluar dari tangan orang fasik. Tujuannya nopo mbujuk tiang niku. Mbujuk. Jadi tiang niku aslinya dibujuk ben ngrasa takabur, ben ngrasa gumedhe. Itu nanti namanya istidraj. Terus ada lagi ihanah. Ihanah niku maknane ngesorake. Nek istidraj niku maknane nglulu. Nek ihanah niku maknane ngasor, yaitu seperti yang terjadi pada kasus Musailamah al-Kadzab. Biasane duwe khawarikul adat jebule sing mata PC diusap malah sing tengen wuta niku ngasorke wong sing nglakoni niku. Fa inau tafulu fi aini akwar ana sing ndawuhke ngidoni wong sing PC ben waras malah sing sehat dadi wuta niku namine ihanah. Pun. Jadi nek ngeten iki kan awake dhewe malah ngerti. Oh, kira-kira sing di luar kebiasaan itu masuknya apa? Soale kadang-kadang nek mboten ngerti ngeten iki, wong niku awake dhewe gampang muni, "Wah, karomahe." Nah, padahal ketika kita mengatakan itu karomah, berarti memposisikan orang itu sebagai wali. Memposisikan orang itu sebagai wali. Lah niki bahaya. Ngeten lho. Gara-gara kei banyu. Nah, semisal tak kei banyu Pak Muped jenengan. Ki engko nek ana wong anu kesurupan, wah engko diarani kula ndek karomah. Waduh, bahaya. Lah kudune mboten. Itu murni pertolongan
Allah, bukan karomah. Lah mulakno kadang-kadang kula niku ngerti konten teng YouTube nika. Gampang-gampang muni karomah ngoten. Padahal kadang wonge niku kula ya cek ngerti, enggak sampailah kalau itu karomah. Paling-paling itu apa? Maunah. Jadi ora kok perkara sing nulayani adat niku mesti karomah. Ngoten lho. Wali niku derajat sing dhuwur. Sak ngisore nabi. Nggih. Pemeneh teng zaman ngeten iki. Angger rada aneh sithik wali. Ora ngono. Jadi ada karomah. Dan khawarik yang ada itu sebelum orang itu diangkat menjadi nabi, maka namanya irhas. Apa irhas? Irhas itu kaya Kanjeng Nabi pas ijik cilik niku diiyup-iyupi mendung. Niku namanya irhas. Nggih. Wa huwa makana qoblan nubuwati war risalati taksisan laha ka idlalil ghamami lahu sallallahu alaihi wasallam qoblal bi'tsah, yaitu mendasari. Jadi carane kanggo mundasekni kanggo ndasari bahwa ini adalah nabi, itu diberi irhas. Pun. Terus niki penting nggih, penting. Jadi ben ora gampang muni wah karomah kosek. Soale napa? Ting mriki didhawuhke fama kana minal umur ajiban walam yakun aladzi yattabi'un nabiyya bisidqin ittiba'an tamman yu'addil wajibati wa yajtanibul muharramati. Dadi ling nglakoni wajib, ling ninggalke haram, ling ibadah sunah niku sempurna, niku nggih diarani wali. Nggih. Dadi wali niku mesti ngalim. Ngoten lho. Artine wali niku mesti ngalim babagan hukum. Syarat itu. Mulane enten dawuh laulal ulama. Jadi andaikan tidak ada ulama, makana lillahi aulia. Jadi enggak mungkin Allah memiliki wali. Lah andaikan kok Gusti Allah niku dadi enten dawuh mattakhadzawahu waliyan jahila. Allah enggak mungkin mengambil wali dari orang bodoh. Lah, andaikan orang bodoh itu dijadikan wali, alamahu sumat takhadzahu waliya. Maka dingertekke sik. Lah Gusti Allah kan gampang to arep gawe ngerti wong niku. Garek kun aliman, langsung alim dhewe, baru diangkat dadi wali, ngoten lho. Niku ngoten niku. Soalnya napa ada syarat niki wau. Alladzi yattabi'un nabiyya bisidqin ittiba'an tamman yu'addil wajibat wa yajtanibul muharramat. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono napa niku makana khariqon sak teruse niku laisa ora ana iku minal mukjizati setengah saking mukjizat apa ma perkara yustata'u kang dikuasani niku mampu berarti apa mu'aradatuhu nandingi ma bil misli kelawan sepadane kasihri kaya dene sihir fa innahu krana sak temene sihir iku yu aradu bisa di napa niku lawan apa sihir bisihrin kelawan sihir mislihi kang sepadane sihir. Sihir berarti tidak dikatakan mukjizat karena sihir itu orang atau penyihir lain itu pasti bisa melakukannya. Adapun mukjizat enggak mungkin bisa. Mula nek teng Jaharatut Tauhid
niku sihir itu bahkan tidak dimasukkan kepada sesuatu sing nulayani adat. Kenapa? Karena pokok wong gelem belajar iso. Ngoten lho. Jadi sihir itu enggak dimasukkan. Kenapa? Karena pokoknya awake dhewe gelem nglakoni syarat-syarate ya iso sihir niku. Nggih. Niku mbuktekke bahwa sihir itu dilakukan dengan melakukan sebab. Jadi itu diarani nulayani kebiasaan itu mungguhe wong sing ora ngerti sihir. Nek wong sing paham sihir, oh kuwi ngene aku ya iso. Ngoten. Cuma nek sing teng TV-TV niku kathah-kathah pun mlebune sak badah. Jadi permainan sulap. Nggih. Dan niku nak ngangkat barang sing napa? Abot sampai kuat niku nggih kathah sing ngapusi, Pak. Cara kitab niku ngoten niku kathah sing ngapusi, cuma awake dhewe mawon sing napa nggih kurang teliti atau awake dhewe niku tertipu dengan gerakan yang cepat. Jadi sulap itu hakikatnya itu adalah khifatul yad. Permain saking cepete napa? Tangan murni niku engko ngerti wong iso nyulap jenengan arani wali karomah mboten maunah mboten sulap itu nek derek para ulama itu permainan tangan ya sudah kok awake dhewe kok anu wah piye ya hejal engko nek ndelok napa nika pesulap merah kae pas bongkar napa nika Gus Samsudin. Oke, awake dhewe kan sadurunge enggak ngira to. Enggak ngira nek kuwi iki ngapusi to. Tapi setelah dibongkar lagi oh iya ya. Termasuk kartu. Niku semua ada trik-triknya niku. Ngoten niku lho, Pak. Nek awake dhewe sekilas nyawa nggih mboten bakal napa ngarani kuwi ngapusi koyok-koyok. Tapi nek kula senajan ora ngerti carane mbongkar karena sudah tahu wis didhawuhi karo ulama, sulap itu permainan tangan. Ya sudah. Ana wong arep nyulap ngene ya tak anggap trampil kowe. Ngoten tok, trampil nggih. Lah awake dhewe kadang nek ora ngerti pondasi ilmune nek sulap itu sebenarnya permainan kecepatan tangan. Kok gampang dihapusi. Iso dihapusi ya lho, ora percaya nih teyok niki. Tahu kapusan ngoten lho. Lho kan ngoten to Mas nggih. Saking terampile lek ngapusi nggih. Oke. Sampai tahun mlebu penjara barang. Lho artine napa ben awake dhewe iki ora mbeleni ngono lho. Mboten masalah to. Artine apa nek ngerti aneh-aneh ngoten niku ya ora gampang katut. Nggih. Terus wal mukjizatu utawi mukjizat iku kismani ana rong panduman. Kismun utawi kang sak panduman iku yaqau tumiba apa kismun ba'dak tirohin ing dalem sakwise ngusulake minan nasi saking menungso alal ladzi ngatasé wong idaa kang ngaku sapa aladzi anubuwata ing dadi nabi. Jadi ada kalanya mukjizat itu ada setelah orang-orang itu memohon. Jadi wong niku njaluk nek pancen kowe nabi. Nah, niki terusane niki. Wa kismun utawi kang sak panduman iku yaqau tumiba apa kismun ming wirik tirohen saking tanpa ngusulake utawa tanpa permintaan dari orang. Jadi ada kalanya mukjizat itu
datang setelah orang-orang meminta. Nggih. Ada kalanya mukjizat itu tanpa ada permintaan dari orang-orang. Contohnya napa? Fal awwalu mongko kang awal iku nahwu naqati sholihin, umpamane ontone Nabi Saleh. Alatina koh kharajat kang metu apa lati minas sakhrati saking watu gedhe. Iktaroha mohon sapa kaumuhu, kaume Saleh alaihi ing atase napa niku Saleh, zalika ing mengkono nakoh. Biqaulihim kelawan ucapane kaum ing kunta lamun ana sira iku nabiyan nabi mabuusan kang diutus ilaina maring kita linuk mina supaya yen to iman kita bika kelawan sira fa akhrij mongko ngetokno sira lana maring kita min hadis sakhrati saking ikilah rupane watu nakotan ing napa niku unta wa fasilaha lan anake nakoh. Nek pancen sampean ki bener Rasul sing diutus ning kita, saiki kan ana watu. Saiki saka watu iki tokno unta sak anake. Nah, niku berarti kan ada proposal, ada napa? Permintaan maksudnya, ada permintaan dari kok iso muni proposal ya kula iki. Gara-gara sampean muni proposal niku ya. Ada permohonan dari kaumnya. Tokno iki. Lah nek logikane kan nggih. Nggih, ning nek iso wis mesti kuwi mesti nabi. Gak mungkin enggak, karena enggak mungkin ada yang bisa. Nggih. Karena itu menjadi bukti. Akhirnya Pak akhraja nuli ngetokke sapa Saleh lahum maring kaum nakotan ing unta ma'ha iku tetep sartane nakoh fasiluha utawi anake nakoh waladua tegese anake nakoh pandahasu mongko bingung utawa napa nggih tercengang sapa kaum fa amanu nuli iman sapa kaum bi kelawan Saleh. Lha kok metu tenan saka watu metu apane unta sak anake nggih. Teng Quran niku kan enten to. Nggih. Termasuk sing teka dateng kaume Nabi Saleh nggih niku. Jadi mereka meminta agar Nabi Saleh itu menampakkan mukjizatnya. Akhirnya ditokke unta sak anake. Lah napa kok kaum Saleh niku akhirnya dicoba entuk cobaan saka Gusti Allah? Karena Nabi Saleh itu pernah berpesan kepada kaumnya, ojo ganggu unta iki. Nggih, ojo ganggu untane Nabi Saleh. Lah akhirnya suatu hari ana banyu sing teng mriku diparani untane Nabi Saleh karo anak unta niki. Lah banyune niku nyukupi kanggo untane Nabi Saleh kalih anak unta niki. Ning sing liyane ora kumanan banyu. Ingone-ingone kaume niku lho ora kumanan banyu gara-gara diombe untane Nabi Saleh karo anake niku. Nggih. Lah akhire napa? Akhire untane Nabi Saleh niku dipateni. Dipateni karo kaume. Lah bar untane Nabi Saleh dipateni 3 hari akhire dikai azab karo Gusti Allah. Niku. Dadi bar unta niku metu sak anake niku diwekasi, aja mok ganggu unta iki. Akhire gara-gara niku ngombe banyu terus akhire untane wong-wong ora kumanan dipateni untane Nabi Saleh niku. Li anahu krana sak temene kelakuan niku laukana lamun ana sapa nabi utawa saleh ni nabi nggih iku kadiban kang goroh fi qaulihi dalem ucapane nabi nawaha sak temene Allah iku arsalahu ngutus sapa Allah ing nabi lam yakti
mongko nek nabi sing nisbate niki nggih nabi saleh. Lam yakti mongko ora bisa nekaneke sapa nabi biadal amri kelawan ikilah rupane perkara al ajibi kang gawakake al khoriki kang nulayani lil adati maring kebiasaan alladzi napa niku amr lam yastati kang ora kuwasa sapa ahadun wong suwiji minan nasi saking menungso ayu aridohu ing yen to nentang sapa ahad ing nabi bimitlima kelawan sepadane perkara utia kang den tekake sapa nabi bi kelawan nggawa ma fatabatat mongko tetep opal hujatu hujah alaihi ing atase kaum tonas walaya sauhum lan ora muat ing nas apa ilal idanu kejaba tunduk watas dikulan benerake. Kenapa li anal akla krana sak temene akal iku yujibu netepake apa akal tasdikoman ing benerake wong ata kang bisa nekake sapa man bimisli hadal amri kelawan padane ikilah rupane perkara aladzi hadal amr layustatau kang ora dikuasani apa muaradatuhu nglawan ma aladzi bil misli kelawan sepadane mingki balil muaridin saking arahe wong kang nentang kabeh. Faman monggo taisapane wong iku lam yudain ora tunduk sapa man wa anadalan angas sapa man yu adu mongko diwilang-wilang sapa man muhdiron ing wong kang guwak liki matil burhani maring aji kertone dalil al akli kang bangsa akal. Jadi watak manusia itu ketika seseorang sudah mendatangkan bukti pasti akan percaya. Nggih. Semisal riyen niku enten maling. Enten maling dhuwit. Lah kebetulan sing dhuwit sing dimaling niku kan sing njipuk dhuwite niku njipuk ke bank niku seri, Mas. Seri ini kisah nyata. Seri lah dhuwite niku dijipuk. Jadi terus sing njipuk niku nganu wis konangan. Jadi digeledah ternyata ning kamare niku enten dhuwit. Ya, terus didelok serine, "Wuh, iki dhuwitku." Terus akhirnya sisuke ditakoki, "Sampean njipuk dhuwit ra?" "Mboten niku dhuwit kula. Itu uang saya." "Ora iso. Nek pancen kuwi dhuwitmu, iki sing turah kerine. Iki seri dhuwite iki le njipuk anyar saka bank. Digathukke dhuwit niku. Urut. Lah, urutane niku digawa malinge niku. Arep berkelah kan mboten saged. Jadi otomatis akal itu sudah, oh iya ya. Delalah urut. Niku nek ngepasi lho niki. Tak gawe contoh kan sing pas. Nek engko nek duwe ora pas ora kena gawe contoh to lho. Lah akal orang, bahkan semua orang pasti akan membenarkan si pendakwa. Membenarkan sing napa? Merasa kecolongan niku. Mboten mungkin wong benerke maling terus ngomong. Sik. Lah jenenge angka ki lah ya. Anu to, mungkin wae ngepasi. Wong duwike padha 50.000 kok iso ngepasi wong seri itu kan sudah ada aturan hanya satu kan. Kok ana dhuwit loro serine padha pasti yang satu palsu. Kan ngoten to. Mosok kok anu malah bener ke malinge ora iki ya mungkin duwite iki. Lah sampean buktine apa? Buktiku seri. Buktine serine. Ya itu namanya hujah. Lah wong nek pancen kowe nabi tokno saka watu iki. Padahal njaluk sing request sinten? Kaume. Tokno saka watu iki unta sak anake. Terus metu tenan. Iya ya. Terus saanane tukang sihir ora ana sing iso. Aku ora iso nek ngono kuwi. Ora iso. Ya akhirnya napa gelem ra gelem kita harus
tunduk. Kan ngoten to? Cara ibarate wong nyolong mau. Gelem ra gelem kita harus membenarkan yang dicuri, tidak membenarkan pencurinya. Kan ngoten. Tawa ana wong duwe unda apa vario semisal dicolong umpama ana ana wong diunda vario dicolong terus delalah konangan delalah iki undaku kudu ra iso iki undaku kok buktine apa nek iku undamu aku duwe BPKB ne aku duwe STN kane kira-kira sing dibenerke sing ndi ya kan sing duwe bukti to sing duwe bukti kira engko dicocoke nomor rangka nomor seri dan sebagainya nggih nah niku nganu akal orang itu pasti seperti itu nek pancen kowe nabi sigaren bulan kok iso tenan yo pasti itu benar ngoten lho lah kok terus awake dhewe wis semisal dadi polisi ke mau BPKB iki ka BPKB ne kok wekmu ngono iki paling prin-prinan polisi goblok mesti sing disalahke sing napa mbelani malinge karena sudah ada hujah sudah ada bukti bayinah ada bukti yang jelas kok ora percaya ngoten lho minal mukjizati mulane diarani buang regane dalil akli ngoten lho akale dinggurke kan malehan ora sing kudune go mikir malah digua wis ora sepersa percaya wis mbok iso ngetokke kuwi rasa percaya ini berarti membuang itu semua ngoten lho makanya kafir minal mukjizati ku setengah sae mukjizat alati mukjizat asolat kang hasil apa latul liman kedue nabi qabla sayyidina kang ing dalem sadurunge Gusti kita Muhammadin rupane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa min amsilatil mukjizati iku setengah saking pira-pira contone mukjizat alati mukjizat hasolat kang hasil liman kedue wong qabla Muhammadin sadurunge kang tetep ing dalem sadurunge Nabi Muhammad ada mutaksirin nari utawi ora anane ngelabeti itu napa nggih berpengaruh geni al azimati kang gede ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim alaihi salam sulam tuhriku dalam sekirane ora ngobong apa nar ing Ibrahim walasia bahulan ora klambine Ibrahim jadi ini mukjizat sebelum Nabi kita Nabi Muhammad itu contohnya salah satunya adalah Nabi Ibrahim yang jasad dan pakaiannya tidak terbakar ketika dibakar dengan api yang sangat besar. Nggih. Jadi kaume Nabi Ibrahim itu pengen ninggalke agamane Nabi Ibrahim. Kaumnya Nabi Ibrahim itu pengen mengikuti agama mereka yang batil, yaitu menyembah pada selain Allah. Mereka enggak mau iman kepada Nabi Ibrahim. Lalu mereka membuat api yang sangat besar. Fa'adromu lahu naron adzi matan. Jadi ngurupke geni sing gedine mboten umum niku. Cara ngono kaya kelase omah kobongan lah. Nggih, sampai mastato uming kuatia ayak ketari buminha. Jadi saking gedine geni itu mereka enggak mampu mendekat. Carana geni sing gedhi banget kan ora wanita ide nyedak. Lah, le nyemplungke Nabi Ibrahim jero pripun? Niku ngangge nganu manjanik. Ngangge manjanik. Manjanik niku alat perang sing kanggo nguncalke watu gedhe. Jadi pripun nerangke niki? Nah, semacam ketapel tapi isine niku watu gedhi niku Mas Dian. Dadi cara wong pirang-pirang niku dikoki watu gedhi ngoten kan. Wah diuncalke ngeten, tapi nggih enten ongkelane.
Engki aja jenengan bayangke nggawa pentil. Kuwi pelintrengan. Ya cara kerjanya ya hampir ngoten niku lah. Dadi nek watu niku wis digoyang-goyangke, nah, engko diblek ngoten kan otomatis mlayu watune. Itu jenenge manjanik utawa minjanik. Nah, utawa manjanuk. Jadi lugatnya banyak. Niku cara teng kamus niku alatun qadimatun min alatil hasor. Nek teng lisanul Arab bahasane al-qadzaf alati turma bihal hijaroh. Jadi sing kanggo nglempar watu. Kanat turma biha hijarotun takilah, watu sing abot alal aswari padah dimuha. Ana taline. Aswar niku sur niku tali manane. Disekke ning nggon wadahe niku engko terus mlayu. Lah sing kanggo nibake Nabi Ibrahim niku alat niku. Mergo napa? Nak duncalke niku lear nyedak niku wis kepanasan ngoten lho, gebrongot istilahnya itu. Jadi kalau bahasa Indonesianya itu gebrongot itu. Kalau mendekat enggak kuat. Engko diuncalke urung tekan geni balik neh no. Dadi cara genine ning nggon omah kono kae. Wah, nguncalke nggo iki. Bleng. Niku. Lah jebule napa mbasan diuncalke salamau fakanatin nar bardau wasala. Nah, jadi genine malah krasa adem. Nabi Ibrahim selamat, bahkan jasad dan bajunya itu utuh. Nek klambi kan kudune kan anu to, kobong to. Niku sak klambine sak jasate. Nggih. Dadi aja dibayangke klambine kobong, kok lak malah utuh Nabi Ibrahim. Lah itu berarti kan lagi nanti Nabi Ibrahim itu tetap keluar dalam keadaan pakai baju. Sing kobong niku taline. Jadi ditaleni to niku. Sing kobong niku taline. Klambi kalih jasate utuh. Wa minha iku setengah saking mukjizat ingkilabu aso Musa utawi dadi malike tekene Nabi Musa subanan halih dadi ula hakikian kang hakiki nyata. Ulane niku memang dadi ula tenan. Suma auduha nuli baline aso apa suban ilaha latiha maring tingkae. Oh ngono. Aso ilaha latiha maring tingkae aso badha anik tarofa ing dalem sakwise ngakoni sapa as-saharatu pira-pira ahli sihir. Alladzina saharoh ahdorohum kang nekake sapa Fir'aun ing saharoh wis enten faile. Ahdorohum kang nekake ing saharoh sapa Fir'aunu Fir'aun. Limu aradatihi krana nentange limu aradatihi krana olahe nentang Fir'aun. Wa ad'anu lan tunduk sapa saharoh fa amanu nuli iman sapa saharoh billahi kelawan Allah. Wa kafaru lan kufur sapa saharoh bi Fir'auna kelawan Fir'aun. Wa tarafu lan ngakoni sapa saharoh li Musa maring Musa bi anau kan sak temene Musa iku sadikun kang temen fimain dalam perkara jaa kang teka sapa Musa bi kelawan gawa ma. Nah niki nggih Nabi Musa sing terkenal bahwa tongkatnya bisa berubah menjadi ular besar. Niku diceritake nek teng tafsir niku nganu. Kan tekene Nabi Musa niku dadi ula gede. Kapan? Karena itu Nabi Musa ditantang sinten? Oleh Fir'aun. Akhirnya Raja Fir'aun itu mengumpulkan 70 penggedene ahli sihir. Jadi cara tingkatane niku penggedene ahli
sihir. Cara mastere lah cara ngoten nggih. Cara ana tukang sulap niku kan ana sing amatir, ana sing suhu. Nah, suhu, paham suhu ya? Orang Bandung harus paham. Suhunya sihir itu. Oke. Fa'alqaul hibala allati fi aidihim. Akhirnya tali sing digawa tukang sihir itu ditibake. Fakhuyila linnas anha hayyatun tas'ala. Orang yang memandang itu koyok-koyok tali itu menjadi apa? Ular. Nggih. Fa'alqa sayyiduna Musa bi asahu. Terus Nabi Musa nibake tekene. Pangkolabal aso subanan hakikian lah. Teken ini benar-benar berubah menjadi apa? Ular hakiki. Akalatil kal hibala alati romaha as-saharatu. Lho, tali-tali niku dipangan kabeh. Fa'arafa saharatu anna hadza laisa min qabili sihri. Lah tukang sihir kan ngerti. Ki ula tenan nih. Kudu sihir. Karena sihir itu hanya yang dirubah itu apa? Pandangan orang-orang saja. Hakikate niku tetap tali. Aslinya tetap tali. Lah ahli sihir tuh tahu nek nggone Nabi Musa tongkate sing tibake dadi ula ki dudu tongkat. Tapi memang dadi ula tenan. Lah sing ngerti ya ahlinya, ngoten lho. Yang tahu itu ahlinya. Mulakno nek cara kok tukang bangunan nggih. Niku ndelok bangunan kok muni wah iki cara-carane atos. Karo sing muni ora ahli bangunan ya tetep sing ngerti kuwi sing nyawang iku ya tetep sing ahli. Oh iki apik cara-carane. Nek iki biasa. Sing ngerti ya sinten? Ahline, ngoten lho. Senajan wong-wong muni apik nek ahline tetep muni ora apik ya tetep ora. Lah niki sami. Wong 70 ahli sihir itu tahu kalau itu sebenarnya tali. Ngoten Cuma sing dirubah itu pemikirannya orang-orang. Lembasan tongkate Nabi Musa ditibake. Plek. Ula tenan. 70 ahli sihir itu sakal ngakoni nek iku ula tenan itu dudu sihir, itu mukjizat, akhire iman. Ngoten lho. Akhire iman. Makna kadang-kadang niku nggih ilmu niku iso ndadekke wong iman niku ngoten niku. Pengetahuan itu lho. Contone napa? Kula nate diceritani gurune kula niku riyen teng Amerika niku ana wong sing maca hadis nika. Napa idza waqa'a ad-dubabu fi ina'i ahadikum falyughmishu. Dadi nek ana laler nyeblok teng wadah niku kon nyelupke sisan ngono lho. Fa inna fi ihdajana haihi da. Karena dalam salah satu sayapnya itu ada obat, dalam sayap yang lain itu penawarnya, ngoten lho. Jadi cara ngoten racun yang ada di sayap satunya itu sebenarnya tawarnya itu cukup dengan sayap yang satunya, ngoten lho. Ayo sayap-sayapan ini suwiwi. Ya harusnya sampean itu yang sayap, saya yang suwiwi gitu loh. Malah sampean itu malah suwiwi itu gimana? Berarti kan sudah paham. Lagi
Lah awake dhewe mungkin kan malah biasa nggih. Nanggepi hadis itu malah biasa wis penting celupke ngono wae. Ngoten tok cara ngerti. Mungkin krana kita itu wis enggak tahu sampai sedetail itu, malah kadang-kadang enggak usah dicelupke teko diguwak dombe. Lu salah kan ini. Pemerintahe kok nyelupke malah lalere dijipuk eman-eman dombe. Lah kadang-kadang karena kita nggak punya ilmunya, nek arep dicelupke malah gila. Ngoten lho, malah gila. Lah iku ternyata apa? Malah setelah di apa nggih? Di laboratorium nggih. Wis apa neh iki masukian. Ya diteliti lah dengan alat itu. Itu ternyata wong itu golek laler banyak, enggak hanya satu. Penelitian satu tok niku ya ora dadi, banyak beberapa dipitil. Sing tengen kok tengen, sing kiwa kok kiwa, sing tengen kok tengen, sing kiwa kok kiwa, terus sampai kathah. Ternyata apa? Setelah diteliti, lho niki ternyata yang kanan itu obat. Dan yang kiri itu penyakit. Betul loh. Lah, obat yang ada di sayap kanan ini, cara dosis. Dosis itu ya kan harus pas juga kan. Kalau sampean itu ngeluhnya kok ngeluh karena setoran, ya nggak bisa kan dikasih butrek. Gitu mas. Cara kan ada aturan pakai juga. Nggih betul. Nah, itu pas dosisnya mas. Dosisnya itu pas, nggak kebanyakan, nggak kurang. Lah, mulakno ora kok njur dadak perlu golek laler loro dipitil sing tengen siji dicelupke untuk menawarkan, enggak. Sudah cukup itu. Cukup satu sayap yang ada di kanan itu sampean delepkan. Maka nanti sudah tawar sendiri. Ngoten lho. Lu kan malah iman tiang ini ku. Kenapa kok iman? Lah saya butuh alat secanggih ini untuk tahu. Gitu, gara-gara laler itu. Butuh alat secanggih ini untuk tahu. Lah, nah, zamannya Kanjeng Nabi, jangankan mikroskop ge. Jangankan mikroskop. Cara ibarate wae adus wae kosokan watu kan ngoten to. Cara sabun wae urung usum, ngoten lho, gampange omong. Yo bahasanya sabun tapi kan sabune ya ora sabun-sabun kaya saiki to, cara ngoten kan niku. Lha itu malah dadi iman ngoten lho. Malah dadi iman. Lah, ini sama. Karena pengetahuannya tentang apa? Sihir itu malah orang yang pertama kali iman bahwa itu mukjizat, malah saharoh, malah ahli sihir. Lah wong-wong sing do ndelok kuwi paling-paling kok hebat panjenengan. Ulone apa saka tongkate Nabi Musa menang, iso mangan ula. Paling pemikirannya kan cuma begitu nggih. Bahasan ahli sihir do iman kan baru orang yang nggak tahu kan sing terus napa? Lah sampean kok iso iman piye? Kuwi dudu sihir. Wah ngono ya. Ya wis iman sisan. Oke, jadi ilmu itu seperti itu. Mulane teng mriki faqalu amanna bi rabbi Musa wa Harun. Kita iman dengan Tuhannya Nabi Musa dan Harun. Faghadaba Fir'aun di annahum amanu qabla ayyadzana lahum. Makhure bendu muring Raja Fir'aun karena mereka iman sebelum minta izin kepada Fir'aun. Terus wa minha iku setengah sae mukjizat mau tai perkara dara kang pertelo apa malil masih kedue nabi kang akeh lelonone. Berarti nabi sinten? Isa. Min ihya'il mauta nyatane nguripke pira-pira wong mati.
Wadzalika utai mengkono ihyaul mauta iku layus tato ora dikuasani apa mu'aradatuhu nandingi dzalik bil misli kelan sepadane dzalik. Falam yastati mongko ora kuwasa sapa Yahudu wong Yahudi aladina Yahudi kanu kang ana sapa ladina iku mulaina wong kang demen kabeh banget demene bitakdzibihi kelawan gorohake Isa. Waharisina lan kang loba kabeh alal iftiroi ngatasé gawe goroh alaihi ngatasé Isa. Ayu ariduhu ing yen to nentang to nandingi sapa Yahudi ing Isa bil misli kelan sepadane. Waqat ata temen teko aidon alih malih Isa bi ajibatin kelawan perkara kang gawakake ukra kang meneh azimatin kang agung. Wahya utawi ajibah iku ibrul agmahi marasake wong kang napa niku wuta. Palamestati mongko ora kuwasa sapa adun wong suwiji min ahli asrihi saking ahli mangsane Isa mu'aradha tahu ing nandingi Isa bil misli kelan sepadane. Matawa furitip sartane sempurnane kedokteran utawa tip fidzalikal asri ing dalem mengkono rupane mangsa. Jadi memang pas zaman Nabi Musa itu wong niku kathah-kathahe ahli sihir, maka dikai mukjizat ngoten niku. Pas zamane Nabi Isa itu memang masyhur-masyhurnya orang itu ahli dalam kedokteran. Makanya Nabi Isa diberi mukjizat yang seperti itu. Fadzalika mongko utahe mengkono ajibah iku dalilun dadi dalil ala sidqihi ngatasé temene Isa fi kulima ing dalam kabeh perkara yukhbiru kang aweh kabar Isa bi kelawan ma min wujubi ibadatil khaliqi nyatane wajibe nyembah al khaliq kang sang pencipta wahdahu halih ijene khaliq min ghairi isyrakin saking tanpa nyekutake bi kelawan khaliq wa wujubi mutabaatihi lan wajibe anut khaliq fil a'mali ing dalam pira-pira amal alati amal ya'muruhum kang perintah sapa Isa ing napa niku kaum biha kelawan amal. Jadi Nabi Isa mukjizate napa iso nguripke wong mati. Riyen niku nek ceritane hasola annahu kana malikun minal muluk mahmulan alan naksi. Ana raja niku digotong nganggo kerenda. Kamu paham kerenda apa enggak? Kalau Mas Anton tahu ya kerenda ya. Kerenda itu benduso. Nak nganune napa nek nganune? Bahasa Indonesia nih. Tetap ya. Nek benduso? Benduso paham? Enggak paham ya. Ya, kereta Jawa itu. Kalau Jawanya ya benduso berarti. Tapi jangan di Indonesia kan jadi bendosa. Digoning bendosa Mas itu. Jadi pas zaman Nabi Isa ada raja mati, terus wis diangkat nganggo bendosa. Wis arep digawa ning kuburan. Pada Allah Sayyidunal Masih alaihissalam ayyuhiyahu fa ahyahu. Terus akhirnya napa dicegat karo Nabi Isa. Nabi Isa nyuwun teng Gusti Allah ben urip meneh. Ya urip. Nggih. Terus ro'al Yahud dalika wong Yahudi mirsani niku. Wa ma'adzalika qalu lahu anta sahir. Tapi mereka tetap berkata engkau adalah penyihir. Nggih. Terus akmah niku mawon kula maknani wuta nggih. Akmah niku wong sing wuta tapi wuta sejak lahir. Iki kan enten to wong wuta niku ragawan bayi. Mergo keplinteng apa katarak atau apa. Kelilipen apa Mas? Kelilipen usuk. Lah itu
nek akmah itu wuta tapi sejak lahir. Lah teng mriku riyen enten wong wuta sejabang bayi, gawan bayi. Terus akhirnya diusap karo Nabi Isa dengan tangannya, sakal langsung iso ndelok. Lah niku kan ora ana sing iso to. Wong ket lahir kok. Ket lahir niku wuta. Nek cara kok biyen iso ndelok terus anu dioperasi terus malah iso ndelok neh, mungkin kan wong ijik do wah iki ahli kedokteran, ini bukan mukjizat. Kalau ini enggak, sejak lahir itu sudah enggak bisa melihat. Itu diusap kalih astane Nabi Isa langsung iso ndelok. Lah seluruh apa yang dibawa para nabi dengan mukjizatnya itu adalah menunjukkan bahwa apa yang disampaikan para nabi itu benar dari Allah. Kalau mereka, para nabi itu menyeru agar kita iman kepada Allah, ya kita harus iman. Karena memang apa? Itu bukti, mukjizat itu sebagai bukti bahwa yang disampaikan oleh para nabi itu adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah padahal saanane nabi ke zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad itu semuanya menyeru agar kita itu beribadah hanya kepada Allah dan tidak boleh menyekutukan Allah. Kabeh. Cuma syariatnya lah ana sing Rasul itu menasah syariat yang terdahulu, ada yang menyempurnakan dan sebagainya. Ya mungkin sak menten riyen mbok menawa enten sing ditanglet.